Apik. Sae lho niku. Sae piye? Sesuk Mas Kirun dipanggil nang Malaysia. Oke. Ya rono dheweke ngibur. Oh. Teko Malaysia nang Filipina. Ya ngibur. Balik nang Indonesia ya dipanggil. Harus sing poso. Sing kuwasa ki berarti wong kuwasa. Pak Presiden, Pak Menteri, sing kuwasa Dudu kuwi. sewenang. Sing kuwasa ki presiden, Bu. Dudu kuwi. Karepe ki piye? Sing nang dhuwur kono lho. Oh, sing dhuwur ki bangsane mendung, lintang angkatan udara. Berarti aku nang angkatan udara. Dudu kuwi Ron. Kowe kok metot ya ampun iki. Sing kuwasa ki lho piye? Sing kuwasa maksudnya mbakku tulungan ya. Kaya kelelep kok nulungi. Oh iya. Maksudnya kuwi sing